kiloring kami para paketer rantak-rantak ing brangitan Kapratesna kawitan Hyang Surya Harsa Wigramadani jagat raya Yartajar jagat saiki katon ngeglo ngalela katon sumunar prabane bangkit aliru Praja Kawarsala teng Sanggemang Raditya inggih punika gumelaring Praja Ngamarta Batana Kawarsa Cintaka Puraya Ngendra para hasta langsung tentang ingkang kendari Praja Ngamarta wenang kinocap ingkang adibuluk Maha Prabu Sri Puntadewa ya Darma Kusuma Yudhistira Sada Dwija Kangka Gunatari Krama ya Sangadaka Satu Narendra mantep para marta anggung kinasihan para dewa kinamulen para widodari kenasik samaning ratu lenggah dinadaran kawan ingkang raka pamonging Pandhawa nata Dwarawati Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Harimurti datang kantun muragil Pandhawa kembal Raden Kuwa mewah Raden Sadewa emangki Setnana teng Ngamarta kepareng anampi rawuh wira ingkang eyang Narendra Werda ing Wirata ingkang kadhedhuluk Prabu Sri Baginda Maswapati Sang Prabu Durgandana lenggah ing apit kawan ingkang wayah Mandura Maha Prabu Sri Baladewa kasambet ing wuri Satya unggul pawanang Raden Arya Werkudara ya Sang Bimasena
Tamungan sing paseban pamadyaning Pandhawa Trisang Arjuna ya Raden Jamaka ya sang pamadi sidhem remanem jroning Parpatan Agung dere wonten ing samimbal pangandika Putu Prabu nalika semana pun kaki antuk Nawala pamundhuke Putu Prabu Mandura kalamangka Putu Prabu Baladewa ngersakake bab perkara sejarah negara Mandura jalaran iki ana muganing lelakon bab Udawa nyuwun bumi Widara Kandhang supaya ditetepake jumeneng dadi kepatihan. Kajaba kuwi Nawala sing tak tampa yen to Baladewa kuna kelangan pusaka ya kuwi pusakane Prabu Basudewa Sumardi kang wujud keris ingkang aran Kyai Blabar. Mongko pusaka kuwi Gandaludra kelawan Kyai Blabar pancen bener manut ana ing pepakem negara Mandura pancen nyata ndungu. Nggih Kanjeng Hyang. Pramila dinten menika paduka Kanjeng Hyang ambabaraken negari Mandura menika satosipun kados iki sambetipun kaliyan Widara Kandhang. Keparenga paduka Kanjeng Hyang paring dawuh. Janiyaning telaga kadilangit mambang pantas wulan upamane mbok menawa pancine tinarbuka ruwet rentenge negara Mandura karben kabeh padha gamelan nyumurupi lelakon ingkang sejatine. Iya Kanjeng Hyang, nanging Baladewa kowe engko ora kena gula lho nggih. Babar pisan boten Hyang. Menawi to kula menika sampun ngertos dodok selenging perkawis, kula nggih badhe narima. Iya, syukur mangayu badhe. Jroning pustaka raja nyebutake jaman Prabu Basudewa ingkang asta keprabon Yawa Ngatuwanira ingkang Kuswardi kuwi maringake bumi Widara Kandhang kuwi marang apa? Sagipa kuwi biyen pangkate mung Demang. Pakaryane ya kuwi ngopeni turangga ngopeni jaran tegese jenenge gamel tukang ngopeni jaran. Ing kono ana Nawala Kancingan sarta ditapak asmane kelawan wong agama Prabu Basudewa yen to bumi Widara Kandhang diganjarake kelawan Demang Sagipa kuwi pancen nyebutake mengkono. Lah rek ning Demang isa mati, mestine Sagopi ra ngerti. Coba Sagopi timbalana bakal tak cocokake unine Nawala Kekancingan. Kuwi bener apa ora kelawan ature Mbang Sagopi. Priya mangun kanduan riman ngotan kok kanden
tinimbalan marake ngersa paduka para prayagung. Sagopi wonten dawuh. Aja kaget rasane atimu kowe ditimbal marang setinggil. Sira ingsun dangu kowe matura ingkang prasaja. Aja mbok tambahi aja mbok kurangi lelakonmu nalika semana. Iki nganti Widara Kandhang. Widara Kandhang ana entran-entran dukane Gustimu ingkang sinuwun Prabu Baladewa. Rumangsa dina kawan anakmu si Udawa. Nah, kowe matura sing sak ketane. Nalare kepriye? Sinuwun boten saged matur. Nek kowe ora iso matur, lelakon iku ora rampung. Nadyan kula mboten saged matur namung kemawon. Kula mawi adhedhasar. Dasarmu apa? Inggih menika kula tansih mundi. Nawala mengan. Layan kekancingan. Kawula nuwun inggih. Layan kekancingan ki saka endi? Inggih saking kemah kula Kemang Sagupa manawi manut aturipun rumiyin. Peparingipun sinuwun Prabu Basudewa. Coba-coba kaya apa aturmu? Prabu Baladewa. Kula wonten dawuh ya. Nah, iki wis marbuka. Jebul nawala kekancingan karo kang tinulis ana jroning Weda Pustaka Raja ingkang sisimpen ana negara Wirata. Iki padha ceples nelakake yen to Kang Rama. Kang Rama swargi Prabu Basudewa. Kuwi biyen baris-baris Blaka Suta tau lambang sari kelawan Nyai Sagopi. Nalika semana Nyai Sagopi Gerbini bareng Gerbini wong atwamu lingsem penggali ing atase Narendra. Kok mung trimo seneng kelawan abdine. Lah usanane Nyai Sagopi nalika semana diterimakake kelawan Demang Sagupa. Rene Demang Sagupa biyen kuwi ya duda tegese ditinggal mati bojone. Nalika semana Sagupa kuwi wis duwe anak lanang loro, Praguta karo Prabawa. Kae jan anake si Demang Sagupa tenan. Nah, Kocapa ingkang minangka nambak wirange Prabu Basudewa, bumi Widara Kandhang diparingake kelawan Sagupa. Lah, kejaba kuwi iki malah nyebabake minangka tandha yektine yen topunang Jabang Bayeng kang kinandhut dening Sagopi iki putrane Prabu Basudewa diparingi tenger lan dikanteni disangeni wujute pusaka Kyai Blabar. Kyai Blabar kuwi nang Widara Kandhang sing gawa Udawa. Wah, parah. Piye iki lakon kaya ngene. Warune Kang Raka Mandura kok ora lila penggalihe. Mongko nyatane iki nawala kekancingan nyebutake mengkono. Kanjeng Hyang, piye? Kula sampun ngertos lelampahan mriku kala kula meguru kaya Begawan Padmanaba.
kula sampun dipun paringi dawuh sejarah menika. Lah keneng apa kok dadi kowe kok ora ngendika? Nuwun pangapunten. Menawi radi menika mboten kawiyak kersanipun Gusti mangke dipun kestani kula menika lancar. Bab perkara menika kula borongaken saketahipun ngersa padukan ngiyan. Berkudara piye? Aku mau nyampuri perkara wong Mandura penjerampuke dhewe. Uga kabeh para kawong Amarta uga mengkono. Inggih Kanjeng Hyang. Nggih, tresna melu ngono ngrampungi perkara iki nggih. Paripaksa kula dipun anggep kula kawon. Lho, liripun. Ngaten. Rumiyin sampun nilar pustaka sampun nilar nawala kekanjengan. Kula kinten Adi Menggala saged nyembadani timbalan mrene. Nyotalaruta saking Buddha sang Kurukula yen tanane kusa santri Adi Menggala wonten timbalan ing dawuh sinuwun iki tak jaluk gawemu mriki aku percaya kowe rancane kaya Prabu Basukarna mesti kowe duweni kadidayan linuwih mriki Raksanen kawi bawani Prabu Baladewa kepareng paduka sinuwun kowe mengko bakal tak du karo Udawawani sampun mari kok namung Kanjeng Udawa kadhawan negari pundi kemawon kula wantun takut yen pangayo gelek arate
ora kok jeneng pun Kakang Sugeng ora kok jeneng pun Kakang iki Gondeli Widara Kandhang keparingipun Koko Prabu wektu dara pisan kowe nek senana ya karepmu piye dina iki dumuk batuk sinyari bumi tegese Udawa ora gampang-gampang kowe nampani ya kuwi bumi Widara Kandhang Gus kanthi jiwa kaprawiran keparingipun sinuwun kados pundi dina iki kowe bakal tak du lawan Patih Hadi Menggolo Patih Ngawangga wani kowe nggih sampun dados prasetyane manah kula sinuwun nek kepareng paduka sipun mekaten kula namung ndherek kowe wani tenan nggih pantun Hadi Menggolo nggih nggih pantun dhisik aku usul piye iki wage-wagan ora piye wage-wagan apa ora tak genahke pisan ora kena wage-wagan yen pancen ora wage-wagan ora kena amblak awur-awur sapa sing kalah ya kudu ngakoni kalah kudu legowo sing menang aja neplek bodho sing menang aja pamer menang aja menangke awake dhewe ning menangake bangsane menangake kawulane nggo nentremake kabeh yo pancen bener Prabu ku namung dados paseksen kancan Koko Prabu Mandura yo wis iki mangsa Budawa ayo Udawa Hadi Manggala tak kridamu kaya apa Udawa apa Hadi Menggala aja nganggep yen aku iki arep pampiak awur-awur bebarung sineng nyampuri perkaramu aku ki marintah dening Ratu Gustiku kejaba Gusti Purnata ngawangga Prabu Karna lawan Sinuwun Prabu Baladewa aku diket udang dadi senopati pinunjul duweni ana kasekten kang luwih dina iki aku bakal mamerake kaprawiranku wis jamake wis sebengi yen to panjenengan bakal jajal kaprawiran tanding karo aku padha pati iya yen Hadi Manggala nanging jroning peperangan iki kowe aja nduweni rasa memungsuhan karo aku ngelingono yen to iki dijanjane ngono dudu perkaramu nanging kowe mung sak lugu netepi pinarintah dening ratu mula nggonmu tumandang iki mengko aja mbok barengi rasa serik yo uga kowe yo yo saiki padha ngibarake kaprawirane Enggak. Tulung Yai.
macam-macam. Sampai kesenangan jaluk kula iki butuh piyayi sing alus-alus kae. Kene wis tuwa ora ngerti kentang kimbule. Kyai namung panjenenganipun Kyai Semar ingkang priksa lampahan begini. Menika udawa kaliyan Adi Manggala. Sami bondo yuda. Sapa? Udawa mungsuhe. Kaliyan Adi Manggala. Adi Manggala. Inggih. Kyai kula nyuwun tulung panjenengan pantun lari kalih menika Kyai. Pandemi piye? Anak kula sedaya menapa pinten mentala sinten tiyangipun. Menapa kula kedah mentala ningali anak kula kalih sami sampyuk. Kyai kula nyuwun tulung ya. Kowe kono semingkir kono ah, aja ora urung marai geger. Wah. Ayo muncul. Ampun pun pandemi Kyai kula mati pun. Mati ya matine kok sik lae. Mundur kok tak omong. Ayo leren apa ora? Nggih Kyai nyuwun pangapunten. Mangke menawi sampun kendel kula perang malih. Perang yo perang kok. Nek dhisik senengane gubras gadus. Nek perang ki boyo do melek, aja mung karo merem. Lho, kula menika nggih melek. Lah iya. Nek ketok kowe iki melek mlolo nek jane ngono, kowe iki wong bodho lho ngalung kaya kebuk. Ya toh, kowe iki diontang-anting-ake karo rasa karo wong pirang-pirang. Kuwi diora arek nalarmu ora krasa. Iki nek kowe perang karo Udawa, ati menggolo entukmu apa? Iki mengko sisip sembire kowe merangi tangan landesan dengkul, ngerti? Merangi tangan landesan dengkul menika dos pundi? Iki mengko ora urung arep ngiris dagingmu dhewe. Udawa iki lho, lah menika sinten? Digambarane Udawa iki nek karo Adi Manggala. Iki padha wae Prabu Karna iki perang karo Janaka, wis pikir dhewe. Nalaripun kados pundi? Nah, ngene ya. Kowe kuwi padha-padha anake Nyai Sagopi. Sagopi kae mbokmu, goblok. Menika ibuku. Lah piye? Lah kula kok mboten ngertos. Lah kuwi saka goblokmu to wong ora ngerti mbokne iki lho. Mbok yo takon. Jare kowe iki tak arep karo ibumu iki sok kapan? Inggih, mangger piye? Nalaripun dos pundi? Ngoten nggih. Nyai Sagopi niku biyen ngamula enten Mandura jamane Prabu Basudewa. Panjen Nyai Sagopi menika sulistya yen teksi ayu rupane. Akeh wong sing kesengsem. Lah iki ora semanten sik dhewe Prabu Basudewa kesengsem kali Sagopi. Kok capo? Barengaken Sagopi ngrebini. Bareng ngrebini Sagopi diwenehake teman Sagupa. Ning Sagupa biyen nggih mboten duwe bojo-bojone mati. Ngoten? Ning Sagupa niku kok duwe anak loro Praguta karo Pradawa niku asli nika anake Sagupa. Ning sing ibu dudu anak karo Sagopi niki wau. Oh, ngati. Nah, barengaken Prabu Basudewa nititaken nggih menika Sagopi menika ing sampun ngrebini dhateng Denang Sagupa. Lah disramani Bumi Widara Kandhang Sagupa karo diparingi pusaka keris jenenge Kyai Blabar. Saiki sing dienggo Udawa niku. Lah dadi tekane ngoten Udawa niki anak Prabu Basudewa. Ngeten. Nggih. Dadi Udawa niki nek kalih Prabu Baladewa niku nunggal rama seje ibu. Niki nggih Prasmandra. Nggih. Kasrajengipun. Nah, kok sapa? Bareng pun dadi garwane nggih niku Sagupa kok sapa? Kok jenenge Sagupa niku ra nggih pun tuwa. Semanten
genti ditidra resmi karo Ratu Kumbina Prabu Harya Prabu nggih Prabu Rukma niku agune Basudewa. Lah Grebini neh bareng Grebini lahir Larasati ngeten. Dadi Larasati adine Udawa sing diwen Kundara Janaka niku sedulure wadon Rukmini nunggal bapa ning seje ibu. Wo ngaten nggih. Ha bubar dadi sambene Harya Prabu genti Ugrasena. Ugrasena niki adine Harya Prabu adine Prabu Basudewa sing ragil. Sari karo Sagopi Grebini bareng lahir metu sampeyan iku. Mboten. Dadi sampeyan iku anake Ugrasena niku bapak sampeyan, Setyajit niku bapak sampeyan. Sampeyan niku nek karo Setyaki sedulur lanang, tunggal bapa seje ibu. Mudeng sampeyan. Belum. Oh. Dados kados ngaten menika. Nggih, niku manut pepakem kaya ngoten niku pakem Pustaka niku bisa bedake lho Pustaka Raja karo Mahabharata niku dhewe. Dadi pepakeme enten loro. Engko nek dicampur ora gathuk, ora temu marai kisruh ndak marai padu. Lah mula sing dienggo sing pundi? Nek niki nganggo Pustaka Raja ya Pustaka Raja sing dienggo lanjaran. Pancen sejarahe kaya ngoten niku dadi sampeyan karo Udawa niku nunggal ibu ning seje bapa. Napa ajeng mangkutuke kaya ngeten iki? Nggih. Ajeng sampeyan nggo mati sampiyuh ngoten. Nah, itu kepeling. Dadi yo kepeling para ratu sing nyekal pangwaca, aja sak gelem-geleme nganggep kalih Adiwanta. Nggih to? Dupe iso mbayar. Karo wong wadon sak gelem-geleme. Digawe sangsara. Dirudha peksa. Mulane Grebini tinggal lunga. Niku kathah mawon kaya ngoten niku. Mbok iya, saiki wis ana kaca Brenggala. Wis ning kepeling nggodha diati-ati nggo ngregani kalih para wanita ngajeni kalih wong wadon. Hake sakniki padha mboten ngono keh para wanita sing atur ora kajen enten liyan Praja Mancanegara. Mula bener nek akeh sing mbelani. Burung karuman yen to wanita mau duweni luput tenang. Ning wis diweden-weden pidana pati nek dijeng-jeng, dirajang-rajang. Lah kaya ngoten niku. Mboten mula kok saiki dicekake hake para wanita klebu sampeyan kalih sampeyan Ndara Udawa kalih Adine Nggara sampeyan mah bekti karo ibu. Najan mung karep ibu man bekteni ngeten inggih Kyai. Mbok sampeyan iku malati sampeyan wis tapa ning jero weteng iki 9 sasi 9 dina 9 jam. Nggih to. Mongko gula mentah karo sampeyan. Nek minterke mbok sampeyan Grebini niku mung sak derma netepi dawuh Gusti mung kanggo lantaran wijining tuwuh. Nek mboten ngajeni terus sapa sing arep gelem ngajeni? Pun sampeyan dibutuhke perang, monggo. Nek kira-kira sampeyan ngetoke nyapa cucuk sampeyan perang karih Udawa. Sing mang belani sinten? Lho, nak padune sampeyan iku mung belani karo wong Astina. Capek. Wong Astina. Niki mereka seneng nek Udawa Adine Nggara iku mati kabeh. Ya, sing keplok-keplok Kurawa. Pun, mak mundur mriko. Mengene ditekoni kula kalah mawon.